iki. Bose ya joget rut. Mas Sugi, Mas Komang. Sawetara suwe ora ketemu rasane kangen jroning ati. Ayo yo. Iki bose YouTuber yo melu joget. Mas Rudi panggung Rejo matur nuwun rawuhipun. Sore-sore pangandulan Kang Glowo. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan kanca kabeh pedhok gojekan kae-kae Rembulane yen disawang kok gawe-gawe kaya-kaya kanca kabeh aja padha turu getuk asalin saka teman mosong entuk ikut nabani apa getuk yen ora petuk yen ora petuk atine rada gelo aja ngono Mas aja ngono kadang janji Mas aku mangko aja ngono jangan aja kono